Tahu aci, tahu gambir, tahu peletok, tahu duduk sembarang tahu ke. Tahu ne. Si tahu apa? Tahu sanan tahu mor. Geh. Nangkene ke tahu ne. Tahu sanan tahu mor. Pan cerita apa maning ya? Pancen. Sing arane wong urip ya sedulur. Sing esuk jebluk sampai awan, mangkat sore ketemu maning bengi. Esuk maning anane cuma persoalan. Anane maning persoalan. Wis cuma persoalan. Tapi ya beli apa-apa. Wong arane wong urip mesti ana persoalan. Saat dua-dua mata mentelengi yen waktu esi urip, soal bendinane ya mesti ketemu sing arane persoalan. Pan cilik, pan rada gede, apa maning sing gedean. Wis pokoke persoalan. Nah, sing dadi masalah ning kene dudu persoalane. Tapi pibe carane awake dhewek ngadepi sing arane persoalan urip. Sing penting awake dhewek ngadepi sing arane persoalan sajrone urip. Jarene wong pinter nemen, setiap persoalan yang diadepi berarti setengah dari permasalahan wis teratasi. Nah, saiki pibe carane sing satengah maning diudari. Ge mangkane ge sedulur, aku ora bisa mbayangna. Yen wong urip kowe memang andep nemen, apa maning yen kaya awake dhewek ora duwe kemampuan nggo ngibur dhewek. Nah, ge persoalan hibur menghibur kudu duwe sense of humor sing hebat. Nah, sore kiye solusi secuil nggo gawe sampean pes sampe semaning. Tahu sananta humor. Yuh, ditiliki ceritane esih karo Mas Takyun. Dong, jangan tak dong, tak. Dong, aku kas deleng tepekong keh dam. Nangen dik yun. Ya deleng tepekong nang kelenteng Tegal ya. Ana babaik yun, nang kelenteng yun. Ya ake uang dam. Ora, maksudnya proses ini kayak apa kaya nang kelenteng. Ya jarane kuana tepekong ya. Ana barong se, acarane pibelen yun, acarane pibek yun. Wis, pokoknya luru rame dam. Dam, ngarti ora cekon dam. Apa kyun? Aku melu mbopong tandu dam. Temenan, kayu ngerasa lo ngajak kue kon gak nyamik encek ngono mbopong tanduan apa? Dam, oli ya. Temenan kyun. Ya aku sumpah. Abot kyun. Ya antep ya, aku malah mbopongnya karo anaknya Amir Salim, arane Arif. Karo Arif kurang turun dia kyun, dia kue bocah sampai Arif ya. Marane Arif. Ya dugal. Ora dam aku ora dugal. Temenan kyun. Iring-iringane dam ya aku dawa. Dawa nemen dam iring-iringane dawa nemen dam. Apane iring-iringan apa kyun? Ya uang ya sing ngiring ya. Aduh dam tadi wong hebat kaya kungfu kabeh, kaya Bruce Lee. Temenan kyun. Iya ya anak sing kaya Jackie Chan ya anak. Sing kaya Jet Li sih kyun anak kyun sing kaya Jet Li. Anak sing kaya Jet Li ya. Dong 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 dong. Seneng dam yakin dam temenan.
Ngerti, Dam. Aku nontonnya sampai sore, Dam. Nanti sore, Dam. Sing penting ngormati kepercayaane wong ya, Dam ya. Nah, kowe sing kaya kowe, Kyun. Urip sing kepenak kowe adong lah kamu musuh kabeh sedulur. Arane hebat kon bisa ngerti ngormati kebudayaane wong, adat kowe, Kyun, adat. Iya, Dam, nek sing nemen, Dam. Lah kamu musuh. Toli anu Dam, kadang usah dulur kabeh Dam pada gemuju wonge Dam karena Dam. Ya gemujune tak karena dilenaraine kon lucuk Yun. Aja kaya kuwe Dam, sentimen karena nyong kon. Iya Dam, malah aku lagi nonton nang pinggir. Aku malah lagi nonton nang pinggir jalan. Aku kan termasuk pendekar ya Dam ya. Pendekar siapa Kyun? Pendek dan kekar. Aku nonton angin temen. Isinya wong gede-gede pada nutupi Dam. Terus? Ya aku pura-pura kehilangan engkongnya aku ya. Lah terus? Aku nangis grase Dam. Terus ya ana wong melas ndek Adam. Terus ya aku diwe permen nang engkong-engkong. Terus sing mau terus bae si Dam. Ya wis. Terus mbek Kyun sawise kon diwe permen Kyun. Ya aku terus dibopong Dam, delung petang dibopong nang engkong-engkong. Temenan Kyun. Iya pokoke wong ya sing bopong aku. Di kowe wong kayong gendong kon bengine ndang ngimpi apes ya kan ya. Wis kon sentimen Dam karo aku Dam. Ya ora Kyun arane kon ngrusui wong ya wong lagi nonton kon bopong kon sapiran debe kon Kyun. Iya Dam ya. Kowe arane Imlek Kyun, Imlek arane tahun baru Imlek. Dudu Dam, dudu Imlek. Jarane wong-wong arane cap gome Dam. Arane cap gome. Cap apa Kyun? Cap gome Dam, cap gome. Ya jaduga lo Kyun. Ora Dam, emang sing anak nganane wis cap gome arane. Nang ndi Kyun? Ya nang Mesir Dam, muni nang Tegal ya. Weh, durung apa-apa kowe dugal kaya kowe. Kon marai tulil Dam. Nang Tegal Dam, nang Klenteng Ban Eng Bio. Wis kowe Klenteng Ban Eng Bio ta, adi werna Kyun. Dudu Dam, dudu. Edan kon lah karep-karepe kon wis, karepe kon. Edan ah. Nang Klenteng Ban Eng Bio Dam. Edan ah, apal kon Kyun saiki apal, ana paham klentengan apa kon paham kon hebat kon njuk Tegal wis dempol. Ya apa lo Dam bang tak emut-emut. Ana tepekonge. Ana tepekonge Dam karo barong se Dam terus gawa tandu Dam. Ana isine tandu. Sineng tandu isine apa Kyun? Dewa-dewa ya. Dewa-dewa Dam. Edan ah, kok nampak nemen is Kyun nanti ngerti dewa di tanduan apa is kon paham nemen. Ya ya bang kapal ena ya aku cita-cita karo engkong-engkong sing gendong enyong. Kapan Kyun? Ini Dam kon laka sih kon adong anak kon tak kejak temenan waktu ke anaknya Arif anak kami Salim Arif tak kejak kon mana karo Arif Kyun? Iya karo Arif karo anak kami Salim. Wah iya ya aku udah ngerti ya Kyun ya udah ngerti Kyun. Ih aku ndarani anak engkong Herman Dam. Temenan Kyun. Lho kok kon ireng darane anak engkong Herman Kyun. Nah, anak kok sing ngomong muni anak engkong Herman ya. Nah, terus kon kepriben Kyun? Ya aku isin ya wong aku ora paham engkong Herman. Kon mana nganggo apa Kyun? Maring Klenteng Tegal nonton cap gome wingi Kyun. Aduh kalen temenan. Kalen apa Kyun? Kenang apa Kyun? Dan ini kaget Kyun. Aku kagetnya mencet Dam. Pita aku sih nengkana. Iya kepribe Kyun. Pita kepriben. Iya kalian aku mana ngopit. Kalian isi tak sendena nang Klenteng. Aku ngopit kalian. Kasi tak sendena nang Klenteng. Hurra kon Kyun. Dam, aduh kaya kue Dam. Di atar Dam nyong Dam. Ya hurra kon. Wis dipangan barong saya kon pite. Kon ngawak pit di sendena nang Klenteng. Tahu sanan tahu mor di anteni maning tahune.